BCS apa mau kayak. Sunat. Tidak banyak nyanyi kalau Rika. Saya sunah ae. Paling dadakan kok. Iki sarunge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh iki lho. Tukang kendange. Tukang kendange teko. Kangen nggih mbek kendangem. Iya. Sira ora kerja iki nang ndi takon bulan-bulan rene. Nek kendange kaya ngene pi. Iki ya. Ngendang kok gak kena dirasakno, ngendange kaya iki pi. Thank you.
sana. Malam itu arpa arene. Yo sesok ah. Gue tak mampu lah main berika geng, gue main berika gue sih nyoteng. Gelemboran, kek. Belajar kehidupan saya tak lagu ya, kek. Yo, lagu apa? Kerinduan. Kerinduan. Tahu kata aku kenapa kopi lagi bingung? Citi e, citi ae. Aja ngante. Aku. Gak. Citi ae. Murah. Kenen di, kene kopi rek lah. Kerinduan yang menuk ya. Betapa hati. Oh, betapa hati. Rindu ya. Pada dirimu. Wes ngene. Duhai kekasihku, kuwi to kerinduan. Piye iki piye? Acarane piye? Arep malam mingguan. Piye gendangan, kepala kulit gendangan. Terus penyanyine? Rika nggo. Penyanyi dhewe. Ora iki lho Mas, iki ape ape malam mingguan ngono lho cerita. Arep arep dadi kanca bulan bulan. Nyanyi lagu nek lagu ngono. Tak lagu Mas, motore sok dintani, mau ape buane. Oh ngono. Apa? Marai ra. Lagu ngono. Sing kalem ngene lho. Iki untuk pemirsane semua ya. Malam Minggu hadir Mas Tukang Kendange menghibur pemirsane semua. Nah, nek sing ngendang Mas iki yo pinuk rasane. Pinuk eh. Ya dirungokno pinuke mbayani. Nek anu. Biar Mas kok ora beres nyanyi. Omong dhewe Tukang Kendang yo pinuk ora tunggal ngene. Angge datang anu nyak tangkep. Kendang apa gampang ini tanggapan emang apa tanggapan Mas kowe Mas nih apa lagi apa lagi wes malam Minggu gayeng. Oh.
Rapal. Terima kasih wis iki latihan di tekan. Tukang kendang iki yang punya. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Hasilnya sih kendangnya. Oh iya.